Yeah.
ditentani rak dadine. Dadi sesuk-sesuk ditebaske. Terus dadi kabeh. Malah ono sing kemulan jaran barang. Cacake iki yang dhewe ya mut. Heh. Penak banget ya. Iki kan lho apa? Oh, iki so, ora mlebu kostum iki. Iya. Ikur pendamping. Ambek ae. Yo kan ono bulumu wae. Oh, semes kok ono iso busurung-busurung-busurung. Yo kae sing nang ngono kae. Dadi iki ora yo rasa suwe-suwe iku. Nek suwe mesake kae lho. Oh iya. Kok dadi ngantek. Dadi suket kabeh. Dadi suket kabeh. Kok papat-papat mangan berarti cepet. Seluruh orang. Gue sih tak bisa cipu.